Ayo saurarane ya jambu mete wae ana. Perasaan jambu mete golek jambu templeke metemu kuwi. Terus kaya jambu mete. Ngene karo kakangne jan tegel tenan. Wah, pikirane kok ora tekan anak bojomu sing ngopeni sapa? Mbok nganggo mikir. Piye, Truk? Saiki ngene wae. Apa jenenge iki? Printing to. Printing. Ku lho hitungan ki lho. Wah, alah voting. Heeh, maksudku kuwi. Printing iki di-print ngono kae di-printing. Bagi meng sapi printing kowe arep mecatke nyawa wiyaga. Le mengguk nganti ra karuan. Apa ting? Ya. Can telu. Heeh. Ya, ya. Petrus.